Bismillahi, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Neng majikan badek nglebaraken acara kaul. Kaul nggih. Niku nalika wau majikan sinten namine? Namine Taswi. Kodeke ditulis dingin ditulis. Ya Allah. Nalika wau Ibu Taswi gadai cecoban janiku putrine ingkang nami Perlita Evelina. Nggih. Nanok kesandung lelara. Nggih. Senok pokokan waras, bakasan waras gede kelawan-lawan mungkin bakasan rasulan ditumpakakan singa Depok. Nggih. Saniki wis terlaksana wis. Ya terus. Wis ditumpakakan ing Suma Depok. Nggih. Ya. Jadi kia ring lubarakan kaule monggo mas. Dewa ora deutang. Nggih. Ibu Taswi orang utangaken. Nggih, terus aja nagi ning kasebelan tale. Nggih, terus aja nagi ning dalan prapatane. Sekar kentir. Kentar. Kentir kegawen ing angin. Kentir. Kentir kegawen ing banyu budak lukar babar luas. Wis bu, beli utang nggih, Bu. Ampura. Ayo mangga. Ana temuan je lagune pengantin baru. Ya Pak, mangga pengantin. Pengantin apa je Pak? Pengantin baru Mas. Hah? Pengantin baru. Sisune meringkili. Ada teh Mas, masih rawan maka yang kainen. Ya monggo. Kangge batur lan sedulure, monggo kanggo rakyat sedulure Bapak Dasura. Dasura taken. Bapak Dasuka kalian keluarga besar Ibu Taswi batur lan sedulure monggo sing lagi siap kerja ditinggal keren Pak Bu. Saniki Bapak Dasuka kalian Ibu Taswi badhe nglaksanakaken acara temuan. Nggih. Monggo alul warise adat istiadat Indramayu monggo. Iya. Ayo Mas, lagune pengantin baru. Panjake aja meneng sin direng-ereng-ereng. Ereng. Du lagune ku. Nang sing Depok nang. Ngek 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 laris-laris manis Tanjung Timbul wong kene sadaya nak mawon eta ada budak nak. Ayo suangga kanggo wajikan warise bapak siapa kanak? Bapak siapa kan? Bapak Dasuka. Menene bari didalai. Bari sebelah kene nene nganan mimi. Dalan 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 dalan. Mi menene bari didalai. Aja balik mene. Hola. Ku menene silala. Iya malas payah. Ku bapak siapa menene? Suwun ya kok si muter lang awang ini masih iba nok di belok pantes kisah mas iban wadon lan lanang si majikan tua selendang pelangi aroma wangi majikan tua aroma wangi majikan wadon ditembangi lirikan mata majikan yeah. Wadon majikan yeah, terus pada kerasa iya yeah. Aroma
nang Paijar, nang Paijar. Sing paling eman anak Paijar, sing paling eman sayang. Nang Paijar, apa? Sing paling sayang. Masih ban wis masih ban kan yang ngirbeka sulasi.